Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Walillahi lan iku kagungane Allah mau te apa wae fis samawati kang dalem pira-pira langit. Wa ma lan apa wae fil ardh kang dalem bumi. Semua kagungane Allah apane milkan kepemilikane. Milike ya kagungane Allah khalqan lan kedadiane. Sing dadekno nggih Allah wa abidan lan keperbudaane, kekawulanane. Wa kana lan ana sapa Allah kuli sing lan sakjane perkara mukhithon ing sing liputi. Mas sing liputi niku mboten tempat, mboten iktihad. Apane ilman ilmune. Wa kudratan lan kudroy. Mas sing liputi ilmune lan kekuasaan. Alam yazal tegese ora kincir sapa Allah selalu. Mutasifan bersifatan tidak dikatakan mengkono-mengkono bikul disik muhito. Wa sabtu nakafin nisa. Wa sabtu lan podo jaluk fatwa, jaluk saran, jaluk keputusan. Istifta ini jaluk keputusan fatwa. Sopo wong akeh. Sama sahabat iki sahabat ka ing sira. Ayat tubuhna se podo goleki sapa sahabat. Mingka sang sira Muhammad al-fatwa ing keputusan hukum, fatwa keputusan hukum. Sing bisa ing dalem masalah wong wedok. Bisa bisa sing dalem masalah wong wedok. Wa mirasihin lan warise bisa. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring sahabat. Ngucap ngene ya, Allah yusti kunci. Allah yusti bakal ngeki fatwa sapa Allah ing sira kabeh. Fihina ing dalam masalah ini bisa. Wa ma yasta'alikum fil kitab biyataman nisa. Wa malan ngekei fatwa pemah. Silakan den wacana pemah alikum ngatasi sira kabeh. Fil kitab ing dalam Quran. Ayat Quran itu Quran. Min ayatul miras saking ayat warisan. Niki wonten ataf wa yuftikum aidan. Nggih kula terang-terang yang kota sebab nuzul ya. Wa yuftikum lan paring fatwa sapa Allah kum sira kabeh enten kan maneh. Fiyataman nisa ing dalam yatime boro-boro. Fiyataman nisa ing dalam yatim wedok. Maknane kudu ngoten ala kula sing paham. Ya taman nisa ing dalam yatim wedok. Ini termasuk indofantik. Mestine niku ya taman nisa artine yatime wong wedok iki mboten maksudnya ayat iki nu yatim sing wedok, mboten yatime wong wedok, yatim sing wedok. Jadi ini keluar sangka adate indofa. Alatika. La tunahunna kang ora iso ngekeki. La tunahunna kang ora iso ngekeki kecukupan sira kabeh guna ing bisa. Kowe ra iso ngekeki mak ing apa wae, mak ing perkara kutiba kang den wajibno apa mah. Lahuna manfaat lam. Ilaha maka sebut wa alaiha sebut. Ilaha ni biasane nguntungno, nah wa alaiha mungkin. Nah iki namane laha manfaat wala wa alaiha madur. Lahuna mereka artinya lahuna kang manfaat. Hak kedua nisa. Namira fisang warisan. Watar hubuna lan seneng sira kabeh ayyuhal auliya. Iki an utofi. Jadi Imam Suyuti ngangge an. Ini sampean tulis ya. An niku sebagian tafsir. Rata-rata ulama darani fi. Jadi rohibah yang hubu niku maknane niku terserah muta'alaq. Kali-kali kula terang laku. Lapat rohibah niku lapat sing maknane seneng to gedeng iku gantung alatu ta'alluq. Kula baleni iki. Dadi lafaz rohibah ya rohbanan niku gantung ning nggone alatu ta'alluq. Jadi misale buatar rohbuna kok an niku gedeng. Tapi nak alatu ta'alluq niku mboten an niku maknane seneng. Ini katanya iki sing terkenal misalnya ayat nomor sing terkenal tangan wa mayyar wa mayar wabu amilati Ibrahim illa man safiya nafsa. Ora gedeng sangka milah Ibrahim sapa illa man safiya nafsa.
Mergo alatu ta'aluk nang an maknane gedhe. Terus paman rohibaan sunnati falisan apa? Paman rohibaan. Pokoke angger an artinya gedhe. Tapi ketika tidak dengan an atau sama sekali tidak alatu ta'aluk maknane seneng. Nggih, maknane seneng. Ketika enggak ada an atau muta'alaqil liyane an. Misalnya rohiba fihi maknane seneng. Rohiba lalu maknane apa? Seneng. Jadi kata ayat wayat unana rohobau rohobau. Niku pargobu. Jadi rohiba itu maknane ngoten. Jadi Imam Suyuti nganggo makna an. Berarti gedhe. Kowe gedhe antang ki hunda yen to nikahi sira kabeh guna ing bisa. Lidama matihinna krana eleke nisa. Versi Imam Suyuti. Wa tak dulu nahunna lan ngalang-alangi sira kabeh guna ing nisa. Kowe ngalang-alangi ayat tazabat yen to nikah sapa nisa. Mergane apa tomaan krana seneng fimirosihina ing dalem warise nisa. Nggih kula terang. Ayuftikum tegese fatwa sapa Allah ing sira kabeh. Allah tafalu yen orang lakoni sira kabeh dalika engkon kono antang iku benda. Nah ini terus sing niki wal mustadafin Imam Suyuti nafsiri wa fil mustadafin. Jadi wa targhubuna antang iku benda niku wal mustadafin diatafna teng ngene fi yataman bisa wa fil mustadafin. Lan Allah fatwa ning gone masalah wong-wong sing lemah. Kula bali malih. Ini dikane ulama-ulama termasuk ashabul i'rab fil Quran, termasuk ayat-ayat sing i'rab angel, sing i'rab nahune angel. Di Quran wonten sekitar 7 ayat sing nahune ku bulet. Saking bulete kabeh ulama li nafsir itu beda-beda. Sampeyan ora ora tafsir dadi ora bulet. Ora bulete ora. Paling enak. Wal mustadafin. Waktu ini sambung marka ini. Ya ayat orang kaitan di rezeki be Jember Padang kuburan itu apa tipe? Pengalaman lah paham. Agama muda batin filsafat ala itu populer. Mereka urusan rezeki. Bintone wong Islam nih. Wong urusan rezeki duit wedoan populer. Sampai orang awam apa? Agama muda batin filsafat ala itu. Mereka urusan duit, urusan rezeki. Paham populer. Ayat tawakal yang populer, untuk tawakal dia jenawa enak. Wongnya tawakal ala Allah bahwa Allah pasti tawakal dicukupi pengiran. Sini populer kau enak nawa. Ada orang ayatnya yang hukum-hukum ini juga serata menarik. Mereka serupet. Jadi dilatih ngapal ayat nih orang menuruti nafsu. Masuk ayat-ayat nih gini. Wal mustadafin. Lan Allah fatwa ning masalah mustadafin. Ayo siwar tegese sing cilik-cilik. Minal wildan saking pira-pira cah cilik. Iki mungkin kula terang. Terus antuk tuhum niki versi Imam Suyuti kula matur. Antuk tu yen to fatwane antuk tu yen to ngekeki sira kabeh. Gum ing sikor. Ngekeki hukuk gum ing pira-pira hak-hake sikor. Mungkin pengiling ngajine sesuk mun bae terus mulai. So, mungkin tanggal malam Jumat insyaallah kalau nomor 9 mulai malam Jumat insyaallah malam Jumat itu akad Senin atau Senin kalau bisa uang sendiri berapa jumlah malam Jumat insyaallah ngaji wal mustadafin Allah paring fatwa antuk tu yang tong ngeke sira kabeh mustadafin hukum ing boro hak-hak mustadafin terusane ayat niki wa antaqumu lil yatama bil qisti wa antaku mulai entuk jumeneng sira kabeh wa ya'murukum kese perintah sapa Allah kum sira kabeh antaku mulai entuk jumeneng sira kabeh bil yatama maring pira-pira yatim oleh jumeneng oleh berdiri bil qisti lan adil manane bil adil lan adil fil mirati ing dalem warisan wal mahri lan mahar mun kula terang rasul ini mulai wasatuna kabeh misal misale kula niku gadah anak wedok kula mati ini cawe wedok ini yatim. Kemungkinannya cawe wedok loro. Selawase kemungkinannya cawe wedok loro. Nak ra elek ya ayu. Sing menyangkut dunya nak ra kere ya sugih. Wis kemungkinane iku tok.
Lah Arab Jahiliyah itu gak ada tradisi ngeten, paman-pamane. Jadi adik kula, paman. Paman termasuk waris, mergo akul mayit. Anak ya waris. Niku nak bocah ayu. Tiang-tiang rebutan ngawin. Lah anak ngawin itu dijual, artinya dijual niku mas kawinin kuat. Cara adat Arab niku mas kawinin kuat. Jadi akhirnya paman-paman untuk loro, untuk komisi kok mas kawin. Gini ku sing ape ngawin dikon bayar laran. Ya untuk jatah warisan. Kau wedok terus melok wong lanang. Ini adat Jahiliyah. Terus kemungkinan kedua wong wedok wae. Lah anak elek ora kawin, ora oleh dikawinno. Padahal waline itu kan pun adik kula. Nggih, mergo waline yatim niku ora akul mayit dadi kula. Jale bapak kan pun mboten enten, berarti waline anak kula ora dulure kula. Niku akul napa? Mayit. Waline mau ngawekno. Mergo nek dikawekno otomatis melok wong lanang. Jadi ora dikawekno. Tapi dalam rangka meres supaya dalam kendali niku. Jadi gara-gara cahaya yatim niku gak dikawekno otomatis waline niku pamane terus. Lalu ujung-ujungnya pamane terus menguasai asetnya terus. Aset kewarisan. Asbab nuzul ini ngoten. Nah ini terus Allah duka ngendikan wa ma yus'alikum fi yataman nisa allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Allah fatwa menyangkut yatim cawe wedok. Sing kuwe ora iso ngekeki hak-hake la tu'tunahunna ma kutiba lahun. Termasuk hak-hak warisan lan hak-hak nikah. Niki mulane disebutno la tu'tunahunna ma kutiba lahunna ay minal miras. Nah terus ini sing istilah watar gobuna. Watar gobuna ini sampean andelok teng tafsir liya wonten sing nafsiri gedhe. Nah, gedhe niki anut Imam Suyuti gedhe. Kowe iku ra gelem nikahi wadon-wadon sing elek krana elek. Tapi kowe yo ora gelem nikahno mergo tomaan pimira sini. Mboten adat niki pun ilang. Paham ya? Itu kalau baleni malih menyangkut cawe wedok yatim niku wonten adat jahiliyah sing ngoten. Nah itu terus direvisi Quran. Adat itu harus dilawan. Wah akhirnya Quran gak ada adat, gak ada keputusan, gak ada fatwa. Cawe wedok yatim itu hak warisannya harus diberikan. Begitu juga hak nikah. Cek ayu, cek elek, wali ini wajib nikah. Terus paman sebagai wali. Nah, ini waris asubah, ya tidak waris asubah. Tapi tidak punya hak sama sekali untuk ngatur-ngatur menyangkut otoritas perkawinan. Kalian otoritas pengelolaan harta. Oke. Umpama ini kok tenan kepengen ngelola harta ini, kudu sing apik. Jadi ku sing disebut ayat sebut ini bu. Wa salunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa in dukhaliduhum fa ikhwana fa ikhwanukum. Kowe takok menyangkut yatim. Nek kowe manganem kumpul dadi sitok ya mangan sing apik. Maksudnya kon ngelola napa? Warisan sing apik. Dan ini penting kalau ceritani. Masalahnya ini ayat-ayat sing dianggap ulama niku masuk angel robe. Niku kula matur via taman nisa iku nak cara nahwu yatim mudhof ning nisa. Berarti arti umumnya mestine yatime wong wedok. Padahal maksudnya mriki mboten ngoten. Yatim sing napa? Cah wedok. Dadi cah wedok yatim. Kali-kali bakal sayap sing angel. Ini termasuk masalah ayat-ayat sing angel. Sing ulama niku khilaf. Tapi khilaf ya robek tok. Nah artinya sepakat iki menyangkut kepeduliane Quran ning masalah yatimah. Masalah-masalah saya. Mulai riyen ngoten niku, pokoke wong mbak entume dhewe. Wa ma taf'alu min khairin fa innahu kana fi alima. Wa ma taf'alu kang lakoni sira kabeh min khairin sang kaafian. Fa innahu hum kasatamna wa kana an sapa wa bihi lan syai wa aliman dak sing. Fa ijaziku mongko mal sapa wa kum sira kabeh bihi lan khair. Fa ijaziku mongko mal sapa wa kum sira kabeh bihi lan khair. Ini cek menyangkut wong wedok terus saat ini masalah wa ini mur'atun khafat min fa'liha nusuzan aw i'radan fala junaha alihi ma islihati lahum sulha wasufu khairu ukhbiratil anfusus. Wa ini mur'atun lamun wong wedok
kofat kuatir sapa imro'ah. Wong wedok sing kuatir tawak kuat si arep sapa imro'ah. Lafat imro'atun matuun den rofa'no bi fi'lin lan fi'il. Yufassiruhu ingkang nafsiri hu ing fi'il apa kofat lafat kofat. Tawak kuat tegese arep sapa imro'ah mimba liha sange bojone imro'ah zauji. Arep nusuzan ing urip. Maknane pure iku taruf fu'ahu tegese moe jauh. Macam bener wae kula nak maca tafsir tenan mboten ati pinjen. Nak maknane ini mboten. Dadi niki sing pure ora adat Jawa, pure iku wong lanang nang wedok. Wong pure mesti si lanang kok wedok. Ora adat Indonesia. Wedok, ada adat Indonesia. Tapi ini ayat bakas puri wong lanang. Jadi nusus yang mriki sing puri sing lanang. Tarafu abu tegese puri zaud. Moe zaud, angkuwe zaud, alih ngatasi mar'ah. Bitarki mudho jaatiha kelawan tinggal ngumpuli mar'ah. Wa taksiri lan saenake dhewe popeko finafaqati yang dalam nafaqoi mar'ah. Mergo ibu dia krana gedine mar'ah. Dibakar. Nah, kalau bolak-balik matur sakjane wong Islam terutama kados kula jenengan yang terpelajar. Niku mboten amen ngapal ayat urusan rezeki. Sekali-kali ngapal ayat tentang fenomena sosial, tentang hukum-hukum sosial. Hukum sosial wong dijodoh niku sing lanang jelalatan gara wong luwih ayu. Sing wedok jelalatan gara entuk wong lanang luwih mapan. Wis mung sunah pangeran mulai gitu. Iki masalahe ngoten. Sing wedok gedeng, sing lanang wis ora pati duwe akeh, kakean tingkah. Lah sing lanang wa tumuhi ainihi. Lan tertujune mripate wong lanang ila asmala maring sing luwih ayu minhan timbang bojone. Sing lanang jelalatan luwih minat wong liya. Utawa ora nganti nusuk tapi awake rodon, utawa mengo. Mengo anha saking zauja, diwaji lan wajah sing lanang. Ya harus rapi ngumpuli, ketemu sing wedok pelingas-pelingas. Perkara ne lagi seneng wong liya. Lha iku piye rumuse fala junaha alihi ma istihad bina masuk. Fala junaha mongko ora ana bebaya iku mujud, ora ana salah. Maksudnya ora ana salah sing apik alihi ma ing atase jawatan sujah. Ayyas sholahan kira Imam Suyuti. Imam Suyuti niku gadah kira ayyas sholah yen to padha damel sapa jawatan sujah. Ing dalam ayat sholah itu mutat ing dalam tak fil asing dalam asli sisot ing dalam sot. Sebab kiraatin kiraah kita nu ayus lihat ya nabi mana pun suka. Nak kiraah sebagian kiraah ayus sholah bi nabi masuk. Nak kiraah kita ayus lihat bi nabi masuk. Wafi kiraatin yang dalam kiraah ayus lihat rupanya dawis lihat min aslaha sangking mandi aslaha istilah. Bina umat yang dalam antara di saud dan saujah sulhan kelawan damai tenang. Damai fil kosmi ing dalam giliran ing salih bujune kata wan nafaqah lan nafaqah di antat trukalah huse kelawan ento tinggal sapa zaud biar sapa zauja lalu maring zaud lalu maring sayan ing perkara tolaban krana golek ili bakal suba maring tetepe kekancan tetepe pertalian fa in radiyat bidzalika mung kalamun ridho sapa mar'ah bidzalika kelawan suluh. Ya berarti masalahnya jelas. Fal amru zahirun itu. Karena nanti gimana? Fal amru zahirun. Dijawab ini dibuang fal amru zahirun. Wa illa lamun ora fa'ala zauji mongko ing atase bojo ayu wa fiya yen to nuhoni sapa zaud ha ing zaujah hak ha ing hati zaujah au fariqu ha to misai sapa zaud ha ing zaujah. Terus wasulhu khoi. Wasulhu tidami khairun wa apik. Luwe apik minal firqati tinimbang pegatan wa nususi lan purek wal iradi lan. Woni kula terangno. Ini wamen ngaji tasawuf, tadi ngaji hukum fenomena sosial. Jadi menyangkut lanang wedok niku banyak ketentuan hukum. Jadi misalnya wong sing ambek bojone serapati seneng, cek sing wedok rapati seneng atau sing lanang rapati seneng. Iku jalan keluare niku nerusno pernikahan dengan baik-baik. Atau pegatan dengan baik-baik. Jadi Quran tegas atola kumarutan.
Tapi Quran itu karena sesuatu mesti terkait ambek jenenge duit. Niku terus ana kulo. Nah, kulo tak cerita hukum Islam sing seruwet-ruwet, mesti ana kulo. Dadi nak sing wedok ra seneng. Nggih. Kulo niku sing wedok ora seneng terus nglakoni rapak, cara Jawa nglakoni rapak. Niku dadine kulo. Kulo niku mboten dadi tolak, mboten ngurangi tolak, tapi dadi malah tolak bain. Kulo iku ekstrem. Mulane ana sing darani bain suhuro. Misalnya mas aku pegat dia nak megat aku tak kayak duit 1 juta itu jenis hulu. Ketika sing lanang megat itu jenis apa? Hulu. Jadi penyelesaian cara Quran itu kalau secara baik-baik udah bisa kalau dipegat secara api-api rana apa-apa raiso itu kan megat nang hulu ini mampu kompensasi ini kok. Tapi nak wali aneh rawat sampean megat terus ya, mau sampean dewi sing karep megat, model koyo ada sibun sebagian kula diceritani kanca sibun sebagian niku wong lanang lumane ra karan mbek sing wedok. Lah nek kok pegatan dijupuki kabeh, termasuk bisa temari jam. Lha tak cerita ilmu sosial, jadi betapa Quran itu detail sekali sampai urusan sing cilik-cilik dibahas. Termasuk hulu. Sampai saking ekstremnya Quran itu bakas sing kaitane wong lanang. Niku ngeten. Kowe iku nek megat bojomu sing karep dhewe. Iku ora oleh duit, mutus sing mbok kene mbok jaluk meneh. Bahkan Quran itu ekstrem, contohnya itu nganti urusan blodor. Wakai patak kudunahu wakat afdol ba'dukum ila wis tau blodor bareng cuma pentalane mbok jaluk meneh. Wa afdol ngono wae blodor. Wis menene lanang wedok jauh beda jauh wis nemen saring transparane vulgar. Dadi istilah Quran wakai patak kudunahu wakat afdol ba'dukum ila jadi ibu ilmu sosial itu ekstrim orang oleh mau tahu buat kumpuli tahu buat papa nol itu mau gue hitung kan di sarkem ya sudah akeh bodoh ya mau gue zino tuh gue sudah akeh mana kalau nanti tanggal gus tapi itu ada materi apa materi mau gue BTS juga materi anggar uang keluar malah zino kabeh BTS semakin larang semakin apa nah yang keluar orang sidik otomatis zino orang sidik mungkin kalau tarik ke BTS dunia 2 miliar. Jadi akhirnya agak mesti kuat zino. Tambah ramatre tambah uang gelu malah uang zino. Wong wedok iki ngoten niku. Masalah wong wedok Quran bakal semua anti ekstrim. Termasuk kemungkinan hulu. Nah, ini kalau bolak-balik matur, kecelakaan terbesar umat Islam termasuk ulama. Ini itu tidak berani membicarakan hukum sing kaitane sosial. Nah, ini peringatan bagi mabim kan. Gak wani. Mergo mesti pengapesan. Nah, orang pengapesan dia matur rawan-rawan arjalu kaum alam nisa. Untung fikih itu mesti wa ala rajul nafaqatu ahli wa suknahum. Mesti rawan. Kok tak bisa dekne iku numpak. Jadi hukum teng Jawa itu wong ndak berani, punya keberanian tuh ndak berani. Mereka mesti melanggar sing kaitane hukum lanang wedok. Ono ana hukum sing kiai mesti rawani walid mutallaqati mata umar. Wes mbok pegat lah tetep wajib kok seneng. Walid mutallaqati mata bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Sebagian ayat diterangno haqqan 'alal muslimin. Nek kowe muttaqin tenan wong sing mbok pegat lah jebuk rumah. Nek kowe muslimin tenan wong sing mbok pegat lah kudu mbok rumah. Terus Quran gak ada hukum ekstrim menyangkut nafkah. Kowe sugih wajib nafkah, kiri wajib nafkah. Ini kok alal musyi qadaruhu, alal muktiri qadar. Lah hukum sosial ku ilang teng kiai Jawa. Rata-rata ulama itu ilang. Gara-garane ketentuan Quran sih dilanggar. Jadi pertama kawin yo nek. Saya kawin kok iki ono-onoan. Kawine wis terprogram. Kumpul mertua. Baru gue ada angka neng-nengan barang. Jadi hukum hukum apa itu mesti langgar. Paham ya? Orang wani bakas itu wis rawani. Mergo mesti napa melanggar. Kakeane. Bakas rawan. Lah Quran dibakas. Sing wedok nek ora seneng. Kon kompensasikno secara sosial. Niku kon megat terus dibayar. Ini dibayar ini penting. Kalau tak cerita di sini kisah nyata. Syed Muhammad wong alim saya. Ini termasuk garwane ini wonten sing yang ludan. Benar ponakane mondok teng Guru.
Sayyid Muhammad itu kan garwa sing keberapa itu kan rata-rata dipegat. Intinya di furqah. Niku di furqah karena beliau itu melakukan wali mutolakoti mataum bil ma'ruf. Niku terus diwasali. Wasal Arab, wasal Sugih. Niku kena nggo mondokno ponakane, masuk ponakane tenggen kula. Ngantos didamel gawe bisnis saged nyukupi keluargane. Jadi bapaknya cawe itu. Jadi beliau sering nelpon tentang keluargane, sudah nikah belum? Pokoknya disarankan konang nikah. Itu sebelum cawe itu nikah, itu dikei kecukupan ngasih kena mondokno adik-adike ponak-ponakan. Saking ngajiye iku dipegat tuh, iku cek dicukupi nganti ngono. Lah kita cek bojone ora dicukupi. Padahal cara Quran wali mutallaqati mataum. Quran bakas yo detek. Sampai ketika gua pegat jebule cek misoni anak. Fa in ardona lakum fa'atuhuna uju. Umpama gua pegat cek misoni anak yo paling. Lah wong NU paling pengapesan bakas duit bakas sopan. Tapi tetap duit paling bukan tidak siap bakal terus mbok pegat misalnya anakmu juga bayar terus mbok pegat lah ya matamu orang siap bakas duit mesti pengapesan akhirnya orang wani kesiapan monis hukum itu tidak berani sebetulnya kalau sebuah negara atau seorang ulama negara atau ulama itu sama harus punya keputusan baku dia nak megat dia kuat biaya itu nak misalnya anakmu biaya itu sehingga keputusan ini syukur-syukur bisa mengekang songkok tolak. Selama ini sering terjadi tolak itu pikirannya kita santri tambah tolak terus lepas sehingga ketika nikah dianggap problem tolak dianggap jalan keluar mungkin agar bertolak rumah sana rana kuat kewajiban padahal mungkin nyongkono kewajiban mungkin seperti bakulan mereka baru ditolak pun tidak ada hukum mataum bil ma'ruf wali mutallaqati bil ma'ruf ini istilah pengiran hakon wajib ala mutakin hakon ala muslim wah hukum itu dulu melanggar kabeh wah hukum itu wong NU datang ambak duit ora sia misalnya filosofi jihad wis jelas-jelas orang Quran wajah itu diambalikum wa anfusikum itu melibatno duit ini jihad itu gak iso gak ana sarana ora sia menyangkut jodoh-jodohan apa ya ora sia Al-Quran itu dihitung menyangkut duit urun dihitung itu jelas hukum itu jelas ya bahkan menyangkut soal kiai tahu dibakas Quran senajan to akhirnya mau dilakoni bisa ini ku ya ayyuhalladzina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum sedekah kowe nak sowan rasul lah konsultasi mbek rasul tentang hukum kowe kudu bayar nabi kula nate sedang ngerti ini pas bertamu dan yang sedan sowan kula nak kesirine nopo wong sowan nabi itu seorang sing tiap pidato menilai as'alukum aliyah aku ora njaluk upah la as'alukum alimalah aku ora njaluk duit tapi ada ayat ya ayyuhalladzina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum sedekah kowe nak konsultasi mbek rasul sedekah malah terusane ayat ekstrem zalikum khairul lakum adhar perilaku sedekah luwih apik lan luwih suci kalau jawabnya dan saya yakin jawabannya begitu sebenarnya ketemu pangeran lah mantep uang sowan kiai sowan nabi ya saat itu mesti juga itu rata-rata kiai sama medit-meditnya juga itu sebenarnya paling medit tengah lomo itu jajan paling jauh gak tomak kalau bulan balik kalau sering matur tentang santri mikir paling jauh itu gak tomak kalau kiai misalnya kiai juga kok sampean suka mangan enak disukai sing enak lha yo wong dihormat kok ngono kok iso salam tempel sekolah itu paling ndak itu ndak tomak membunuh tomak mergo ngrok sekali sedekah diwajibno wong kepikirane wong sedekah wajib aku ora iso ngekeki terus pikirane iki sopan tapi ketika sedekah ndak wajib pikirane sampean malah tomak wong sugih ngekeki aku mau ngene mbak ya iku sugih malah kudune mikir aku sing mikir iki mula bolak-balik kondo nang Mas Rumanto santri sinten wae. Nah orang masjid dibangun tek 100 juta atau 200 juta untuk tek sambil. Tukang becak sing nyumbang 5.000 paling gak pikirane tek atusan juta kok nyumbang 5.000. Merasa salah. Tapi nak sing orang nyumbang blas malah pikirane ora dadi wong suga-suga ora gelem nyumbang. Negara ya ora peduli. Jadi wis ora nyumbang atine bosok. Mergo pertuntang.
Tapi nak wong nyumbang mesti atine apik. Nah iki pentingnya nyumbang nek ngono kok ndadekno ati iki apik. Iki jenenge pengiran dalikum khairul lakum padha. Sedekah ning nabi luwih ndadekno kowe suci. Yaiku membunuh tomak. Lah iki ilmu sing dilalekno ngono mergo pengapesan bekas dhuwit. Sampeyan kula kandhani ngandel kena ora kena tapi iki dawuh Allah. Kowe ora ngandel ya kafir, Bro. Istilah pengiran menyangkut nafkah. Uiddat lil muttaqin. Ta'riful muttaqin ya alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Lah itu semua itu rahasia bocah. Yunfikuna fis sarra wa dharra. Lah masa-masa sulit. Lah kita lu itu paling seneng melarat di bawah semua kan entar-entar kok di berhubung melarat tak pondokne kula ora kelar kuliah wis mondoke krana rasane mah. Terus sangu-sanane wong melarat. Wis mondoke krana melarat. Sangu-sanane krana golek kodok cilik sing krono mah. Bareng golek rabi. Ini sing rabi anak sing rabi popo. Rabi digowo tok dindi. Mestinya ada gitu jadi umat Islam. Kewajiban itu kewajiban. Soal saiki ditakdir melarat ya takdir. Dari Imam Syafi'i kewajiban tidak bisa gugur. Al-maisur la tutu bil ma'sur. Sesuatu yang mudah gak iso gugur karena kan ilang. Misalnya ngeten, kula melarat. Gak di duit 100.000. Apa aku ora iso sedekah masjid saya? Saya ora duwe, apa aku ora iso sedekah sak letre. Jadi itu pentingnya menjaga stamina gak tomak nih. Siji gak tomak nomor loro lahirno tanggung. Apa nek melarat terus ramal nganggo masjid itu. Kan tetep melok nganggo. Ketika sampean miskin tetep melok nganggo gak? Tetep melok nganggo masjid itu kan. Melok nganggo sira urun. Paham? Orang nganggu. Orang iso Quran ra iso, mulane menyangkut sedekah dan istilah Nabi alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Masa-masa susah. Engko harus kurang fatwa tentang budi-budi. Ini penting untuk menjaga stamina. Penting sekali. Kulo bolak-balik kulo kiai, bapak kulo kiai, kulo sing di sana. Kulo niku sakniki bapak kulo secara lahir. Ini Mas Darwi sing ngertos keluarga. Kulo nu gak ada mobil kijang, gak ada sedan, gak ada mobil grondol. Sekondang aja ora lahir. Berarti tak telu mobil kulo. Bapak kabudut waris kulo di mobil terus. Sawah yo mbok. Omah kulo gitu. Lha ndak tenan iki, Romanto karo macam-macam. Masuk gue gitu. Kulo cerita ini sing kisah nyata. Mbak Dalem sing melok bapak zaman bapak kulo menangi lami. Mbak Dalem sing mboten gadah. Niku sing mboten gadah sange mboten gadah ini sowan bapak ini sering ngaturi lombok, njen duweni lombok. Bahkan wonten sing bapak itu pandai besi Mas. Iku ngeke ibu besone wae. Ke bapak. Tapi efek sanggo ibu sing kula critakno sing buruk kula cerita. Santri sing biasa ngaturi, senajan ngaturi beso lombok. Iku pikirane sak ade mbek bapak ambek keluarga. Sak ade. Berarti ora pikiran tomak, bapak sugih, anak-anake mapan mboten. Tapi santri sing ora tau sedekah. Pikirane ku tomak. Artinya tomak niku nggih padha ora candal. Apa ya wis iki. Pikirane ku tomak. Lah sedekah mboten penting jumlahnya membunuh tomak, membunuh tomak. Sama dan biasa berpikir melok nganggo melok Jadi alladzina yanfikuna fis sarra wa dharra. Jadi kita bendina maca Quran tapi enggak adil. Alasannya la yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ora maksa kecuali mampu. Lu yang jelas mampu. Nak 1 juta rugen enggak mampu. Tapi nak 50.000 mampu. 50.000 ora mampu. Sopo 1.000 ora mampu. Lha ora diterusno, nyongkone ora mampu total ora iso. Kowe ora iso nyumbang masjid 1.000 bener. Tapi 1.000 kuwasa ora. Itu kuwasa kan? Bahkan banyak sekarang itu fenomena kemiskinan itu membunuh izzatul Islam. Kalau hitung contoh, misalnya wonten jamiah istighosah, nopo jamiah masjid, nopo jamiah Quran, nopo jamiah. Sama itu ngedeni secara matematika, betapa dosanya kita. Jamiah NU misalnya istighosah kubro jumlah uang taruh saja 1.000 wong. 1.000 wong itu per orang makan senilai 5.000. 5.000 per 1.000. Nanti 5 juta. 5 juta itu nak wong 1.000 sing sugih papat itu terus dibebano papat itu. Kira wong papat urunan 5 juta dibagi wong 5 lah 1 juta. Wis 1 juta. Nggo makani wong 1.000. Gara-gara liyane sing sugih gak urun blas. Paham jadi ku ngono tenan iki fatwa. Kok tak nggo ketemu pangeran fatwa kula. Lha kula gak main-main. Berarti wong sugih 5 itu kan ya kelangan duit 1 juta nggo makani wong 1.000 sing ra urun blas.
Akhirnya energi umat Islam ini habis. Umpama sing melarat, yaiku mau jumlahe 95. Urun kabeh go awake dhewe. Taruh saja urun 2000-an. 2000 ping 1000. Iku wis 2 juta. Nggih, Bos. Nak urun 3000 wis 3 juta. Apa kira-kira ora melarat wong itu? Apa kira-kira ora kuat wong itu sing istighosah urun 3000. 3000 ping 1000 wis 3 juta panitia duwe gas duwe, dia Rasul mak 3 juta wis iso mikir. Sehingga apa? Energi umat Islam sing sugih 5 mang, misale urun 1 jutaan kena nggo gawe yayasan yatim piatu, utawa kena nggo gawe madrasah, utawa kena nggo gawe Izatul Islam sing liya. Mergo apa? Energinya agak terkuras untuk sing melarat. Jadi kita ora adil, wong melarat itu malah menghalang-halangi Izatul Islam. Mestinya wong Islam menengah atas wis mikir Izatul Islam, kok gawe universitas, di rumah sakit, gawe sekolah sing mutu. Tapi kesedot gara-gara sing melarat gak urun blas. Akhirnya duit data Izatul Islam entek urusan kelapa. Paham? Padahal kita wong Islam menengah kudune bakasane wis Izatul Islam. Ya. Niki kula fatwa ndak main-main. Kula nu gak ada perbandingan ning gone perang Zatul Usra. Sampeyan delok malih tentang sejarah perang Zatul Usra sing disebut ning Quran laqad tabawu ala nabi wal muhajirin wal ansor alladzina tabba'uhum fi sa'atil usra min ba'di ma katazihu qulubu fariqin. Zaman perang Khandaq itu sejarahnya. Sahabat yang kaya kayak Utsman turun 1000 unta. Sebagian ulama dua kaya urun 50 unta, 50 jaran. Terus berapa kontainer cara sakniki berapa ton beras. Sayyidina Utsman itu kaya raya. Sahabat Abu Bakar urun 4 unta berapa. Lah sing melarat. Sahabat paling melarat itu sakmut mbeto piyambak. Niki kisah nyata. Ana sing kuat gawa kurma loro. Kurma loro wae dipangan gentenan mbek kancane. Iki jenenge perang Zatul Usra, perang yang paling sulit. Tapi gara-gara yang melarat ini yang penting, ini yang perlu itibar. Gara-gara yang miskin gue beras diri, minimal dana-dana besar itu dialokasikan untuk senjata. Orang cek gue urusan kelas, para gue yang melarat terus nyelesaikan urusan dewi, itu mangan gue. Ini penting sekali juga energi yang sebakasannya wis izah itu Islam, visi-visi besar cara saiki, itu gak entah gue mau energi urusan kelas. Lah NU itu masih begitu, kita santri masih punya tradisi itu. Kan kalau nak mulang dengan santri jam, kalau boleh umpama aku itu melarat, aku suka, aku kan modal Mekah, kau jangan, aku pakai rambut dari Mekah. Wong kue terkirim juga. Ini tak apa Mas Darwin nanti haji pun juga, haji nak kan modal Mekah. Aku suka modal Mekah. Aku rasa rambut itu, aku melarat. Lah kita ini sering begitu, melarat menghalang-halangi tema Izatul Islam. Lah saya ini pengen ngomong nak saya boleh lukman. Saya ini misalnya istilah aku berwongnya 10.000 tu. 10.000 sing sugih 100. Nek sing sugih 100 misale urunan 2 jutaan. Iku wis dadi 200 juta. Saged digawe sekolahan, digawe masjid sing mewah, terus digawe yayasan sing maju. Tapi nek dhuwit 2 juta wong 100 sugih kon urunan 2 juta dadi 200 juta. Mergo liyane ora urun kafir, antek go mangan tok, nggih mboten. Nggih mboten. Di gara-gara kere ra urun, anggaran go Izatul Islam ilang kabeh mau urusan kelas. Padahal umpama wong 10.000 ora istighosah nggo mangan dhewe, awake diselesaikno dhewe. Berarti dana-dana wong sugih sing 2 juta iku iso nggo gawe sing luwih penting, kaya gawe pendidikan. Paham ini kula nek itibar perang Khandaq iki penting perang Zatul Usra. Bahkan saking ana sing melarat Mas Ribo sakmut. Wong menapa kenyek, inna wa la ghaniyun an hadza. Sudah kok sak epek-epek pengiran ra butuh, inna wa la ghaniyun an. Iku saiki misalnya sampean melarat. Urun 2.000 go apa? Urun 5.000 go. Terus ana ayat turun alladzina yuzuna mutawwiina minal mu'minina fi sadaqati walladzina la yajiduna illa jidhum fasfaruna minhum. Saking sithike sedekah nganti munafik menyek. Sedekah sakmono mbok. Tapi pada level publik itu ketok penting itu nih, ketika 5.000 wong kumpulan kabeh nggawa duit 2.000 ke 5.000 mun ketok duit. Ini ku mun 10 juta. 10 juta panitia wis bingung urusan makan. Jika ana wong menengah kaya misalnya Mas Darwi, Mas Romanto kepen urun 2 juta, itu wis iso dadi energi sing luwih penting dibanding urusan makan. Paham? Mergo sing mlarat terus nyelesaikno urusane dhewe. Dan ini tidak saya bikin-bikin kok. Ya mau gue kita wis melarat itu melarat yang bener.
Wis melarat ngalang-alang izatul. Wis ramutu. Dosa. Ngono saiki tobat-tobat. Iki fatwa ya. Kula wani ketemu pangeran, sampean terserah ape ketemu nggo fatwa dhewe nggo fatwaku dhewe. Wis bener kula. Mergo kula di dalil yen sikuna bisarok wadur. Ada di dalil. Iki dia ya, tapi lama. Dia ini suwe kuwe tapi enggak ada aku. Lah bukan dia ini begitu tuh. Ya ini bermantul. Enggak mandi aku. Oh itu tenang ora guyon itu. Wasul khair ta idame kuwi apik. Jenenge idame tetep luwe apik. Ora idame wae. Terus ane kan yang wajan. Apik. Qala ta'ala bi bayani ma ingkang jelasna perkara jubila kang den watekno ali ngatasi masuk paling insan musuh jubila. Membuat jabalan jubila kang den watekno ali ngatasi masuk paling insan. Dawa ta'ala wa ukhbiratil anfus. Lantin hadirno sapa anfus pira-pira nafsu asyuha ing medhit. Sidatal disibang medhit. Jubila sing den watekno apa nafsu ali ngatasi medhit. Nah, karep wong kabeh medhit iku mau sing melarat mau urun. Alasane akeh wong sugih. Sing sugih mau urun wong akeh lah pengenakno sing melarat. Fata anahal khadarat mongko kaya-kaya sak temene anfus iku khadarat ngadiri apa anfus ing suk la tahibu ora iso kok apa anfus andi sang suk umume wong yo medhit iku mau rugi al makna te maknane iku anal marata sak temene wong wadon iku la takadu meme sapa wadon tasmahu iku lomo sapa wadon binasi biakan bagiane mar'ah min dia sanging bagiane bojone mar'ah wong wedok yo mau rugi samane mau nglepasno hak la rasul te wong lanang layak asura meme sapa rasul tasmahu gawe murah sapa rajul ali ngates mar'ah binafsi lan awake rajul. Kamane sing wedok ya mau ngalah, sing lanang ya mau ngalah. Tidak apa pemenang nek seneng sapa rajul wa ing saliyane mar'ah. Wa induk sinu lamun ngekeki apik sira kabeh usra tanisa ing ngancane wong wadon, wa tatalan takwa sira kabeh aljura ing rajul ali ngates nisa. Fa inna wa kana ma ta'maluna khubira masa temne Allah kana ma ta'maluna khubira. Fa jazikum kemale sapa hukum sira kabeh di lawan iki iklan ihsan iklan. Malam Jumat mau insyaallah.